WhatsApp yo saka sapa? Tak wacane dhisik yo saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wow. 1.000 liwat transfer. Oh, 1.000.000 kok, Mak. Wow. 1.000.000. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ah, ya wis ben. Lagu Gubuk Asmara kok 1.000.000. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dhek 1.000.000. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, ning rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng iki, Mbak. Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan. Ya. Nggih, sugeng dalu. Ah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Eh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napa sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wes syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakke. Ya. Wis digunakke? Lho digunakke nyinden kuwi kok rumahmu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakke apa? Ya. Lah nggih nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer tengene? Ngono aku. Kira-kira dikekke ora? Kok ora ngisen-isenke wis din. Iki ning jaban rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku. Aku tau apa? Ora tak kekke. Kerep. Kaya ho-o. Kok kaya ho-o ora. Mengko tak kekke aja kuwatir dhuwit 1.000.000 apa. Alah, 1.000.000 ya apa, wong 100 wis gelem kok. Kayak wis to, nembang aku kok kan cangkem wis didun kok omong. Ya penten nggih Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya yeah. Kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Eh, ha apa? Nggih. Oh iya, tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Nggih mengke tak kirim iki wae. Ah ya wis berarti kan ora usah. Ning luwe HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi ora usah cerewet sik to. Lan jenenge ya, aku sarep muni jenenge sik omong wae kok. Ayo ben yo guys, wis tak meneng wis. Mun aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gah. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar. Nyingku. Nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna salam budaya klasik Mas Zain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Aku yo menyenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok muni nggih kaya sajak arep tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane. Lagi ini penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungannya apa? Ya, kan wajah baru. Aku gimana justru nek ra ono kowe ora semangat ya. Alah.
Gaya nih. Tenan aku anggere muni mayang tati nijin ngono rasane. Saya randi kekuatan ora. Tak ini nek aku nang ngene kok ming di nek ora. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Eh, domong yo sinden iki nek takon lurus ngono kuwi iki mesti ketok dhewe. Hah? Kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye to ngawur. Iya. Wiwi mani nyingkar nyingkur. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik nok. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis dandan ya aurane ketok mencorong. Heeh. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komoi kena percaya kena ora. Kowe nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora golek arep sinden nek dandan ayu nek nang omah kuwi ming sarungan sak dodho kae. Karo kotange akeh tok lemeka kae. Karo udut, mosok udut. Weh, domongi kok ana sila ning kursi kae. Bul. Bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dheke tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kono. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh, tahu tak takoni piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Wedan kaya teng di cemplung teng kawah condro di muka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ra iso metu ana. Oh iya to. Heeh, dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu ayate kae lho nak. Ora jenenge kok ngeteke terus ki piye to? Ora perkara ngeteke. Aku ming ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cetok aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biak ngono ya. Lah ya, umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng iki mesti keleke ketok. Ora ana wong Maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya, maksudnya ra ya aku peneneng kok mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine jewawa ora karo-karuan. Oh, rai kok jewawa ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojo mule nemoni. Monggo Pak, nadi sinten anggo iki tatin tak jak mayang ngono. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong ngono cengelmu dirubung laler ae lho. Eh, mbok ora banget-banget. Padahal iki aku bateng ngono apa piye? Eh, asli ya ora. Tak omongi Mbak, tenan asli ya ora. Tadi iki pojokan kursi, iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusep kene iki lho. Lah kan kene iki ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler ta ngono. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong. Kalau sinten Pak ngobul bul bul. Padahal sing gawe laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong mangane ra ana laler jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe kira percaya. Mbok ora kowe lulus nek kowe iki sing dadi sing lanang mbok dilalur iki digusah. Anu ora tau wadus kok. Ngocok. Aku kaget itu bojomu ning ngono aku kaget lho. Eh, kene. Sik. Ra trimo aku. Lho ora tau niku ora tau wadus kok. Tenane. Nggih. Angel dikon kula godhoke wedang. Malah dombe. Lho. Aku ora tau wadus. Rene tak amboni. Hah? Rene tak amboni. Ayo engko. Kangko. Saiki no. Emak. Ngambune tenan. Oleh sia-sia banget lho. Omong, monggo Pak ngono bul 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 bul.
Bulbul yo nyedak ta? Oh, raiku yo di pok-pok-pok. Oh, malah pok-pok-pok yo. Apa? Ngono kok. Oh. Ora. Lah. Oh, oh wae rasa ngilang-ngilangke. Ora, Pak. Ah, terus aku liwat samping omah. Kono adus kono aku tak ning mburi omah ngono kuwi. Wah, kowe nek ngerti pemeane iki. Ngopo? Pemeanku piye? Sing pertama di pemeni neng gon ngarepan rada cedak ruang tamu ki manung gone anake kedu terus kaos jero terus terus gone bojone terus kali dhewe kok gedhe-gedhe ki sapa to Gus? Dhe sapa? Ayo gon namu. Duh, nganti tak iling-ilingi tak tunggoni suwe banget iki aku ki semu percaya semu ora lho. Mosok ya semene. Ngopo? Bayange. Jenengan le mbayangke piye? Heh? Le mbayangke piye? Ora mbayangke mung tak pikir iki lho. Mosok semene ora mungkin aku. Saiki lha iki ra kena nggo jaket aku. Ya logikane dalang kondang ki sing anugrah kok ngurusi jerengane wong wedok iki nek nang dalang. Sing salah iki kowe, nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijeringi ning dhuwur ngerti wong. Lah aku nang aku jerengi ning ngarepane. Tadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jarengamu sike. Ora, jenengan kan niate arep goleki ta? Ora, wong aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya mene nek ya mlebu, aku kene wae ngono kuwi nek dijak mlebu. Aku teng wingking mawon ngopi. Yuk, aku ya gelem to. Aku kok cenenengan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki sok bo. Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ya ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke bareng kaya ngono bareng. Ngomongi kowe. Aku wis tak diomongi wong ndekku. Oh iya. Dadi wis apal ukurane ya. Iya ning jenengan banten nek nganti sakmono iki. So tak jembengil dhewe ya. Weh. Katok iki lho. Edan ra kali. Nyebai tenanok dalang siji. Wedok kok mereknya GT Man. Ini dek sapa? Kayak pademu enggak kan? Jenengan berarti dulu itu dekku. Wah, ayo kleru. Aja jere kayak kaya ono GT. Kan dek bapakku ya. Wah, dek no tak cekeli wae. Enak-enak. Aku mah dadi ngumun lho dalang kondang kok ming demeke kaya ngono terima ya. Eh, yang gue kegiatan. Ya, terus ke. Ini batinnya warganya gini kok dalangin jijik. Ih, sampe ngono. Orang apa-apa ya. Sing penting itu menghibur masyarakat itu sedekah. Eh? Ngono loh. Ah, dia yang gini menghibur masyarakat supaya masyarakat ki seneng. Ya, ini aja buka wadiku toh. Lah, sing iso terhibur main buka wadimu. Eh. Aku rak ya malu. Apa lo? Aku ra yo malu tenan kok. Bocah iki banyak tenan. Terkenal kemayune no. Iya. Anggere muni nang dalan ngono iki diruruhi. Eh Mbak Tatin yo, ngono nek dereng kenal. Apa sih? Waduh. Mbok yo dadi bintang iki sementara iki merendah sik kok. Apa sih? Nek dirasani no. Maksud lo? Waduh koyone kaya wah sing diembo iki sapa kae? Bintang merem sing ayu banget ya sapa jenenge? Sapa? Ih Darli ya? Ayo lek. Oh, sapa sih? Sahrini. Ah, Sahrini sing tok embo iki Sahrini. Heeh, apa piye? Oh. Mboten ya. Aku ki Sahrono kok. Ora pas ora. Sahrini iki awake kenceng sterek. Lah aku ya kenceng sterek lho. Turah kowe iki. Turah piye? Lah wong bojomu iki tau tak iki tak critake menan nek kowe ngono. Apa? Bojomu tau tak tur kok turun jaba lus aku teko esuk-esuk kae nggih Pak lah ngopo ora turun jero ambene mboten cukup lah ngopo kok ora cukup bojo kula nek turun niku kabeh ndeledek ngene lho Pak apa nih sing ndeledek ngelembereh apa nih weteng iki iso kaya kloso ndono iya nek arep jejer niku dadak tak lempet riyen ngono kok padake kloso dilempet to aku dungi sisan ya. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama delok gojeke. Ya ngono kuwi.
asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho, Mbak. Wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho, Mbak. Mesti kula delok ampun. Itu nek kalau masa kula mriku. Kowe iki ora nang ngarepan kowe senene golek ibarang kaya ngono kok. Asih ngakon wiyaga udu aku. Sing endi? Kabeh. Oh, kabeh. Berarti delok ana kowe sing ngakon wiyaga? Wis gawe nembang. Lah ngapa? Iki gubuke nganti ambruk ora. Lah aku ora trima lho, kok mau diudal-udal. Tekan ngendi ya? Lah aku nek karo kuwi ora rukun kono. Wong nganti netizen streaming iki nek ngarani aku ora tating iki Tom and Jerry. Kangrimu ni upload Tom and Jerry uno penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Yeay. Yes, aku Tom. Aku Jerry. Ya iya, kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndek buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak cuci. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Yo. Nek minggu ngentas. Aku sarep mangap lho. Iya, mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang kore Tresnatulus nadyan engku bek asmara. Ya, mangga. Enone nanone nanu. Mangga.
sak karepe sik ngendang kok kowe iki ribut. Kok mandeng, Mas? Mas Denkom. Mandek kene ngapa? Ya mandek kene iki ra apa-apa wong ya dicegat karo Mas Ines dadi ya. Dadi mandek ra apa-apa? Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ra apa-apa. Ya lok kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya, sajae wis ora seneng karo Tatin. Kaya engko mandeng kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit iki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya, ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku iki ngene mau wong sengit iki mesti ndulit. Apa wong sengit iki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenenge tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Kok pas pelajaran turu? Ora ora turu ning nggowo. Kuwi paribas. Raiso gambang raiso nyuling. Oh, beda. Ono kae lho, raiso nyanding. Wong sengit ndulit. Ha. Gething nyanding. Gething nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah, terus piye jelaske ya? Ya engko intine kowe aja sengit karo aku ndak ngowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ngadi senengi opone. Paling yang mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Iki nek nyanyi mbok madhep rene to. Oh, wis madhep rene tak kira nek. Are ngopo meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono kok piye? Apa do ya kayaknya? Ya beda. Ya kayak nembak. Madhep rene kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki oh madhep rene bareng tak munggah lu kok gelungan. Bul padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenane. Kok utu ye? Iya. Kupuka nyimpen pati ya. Kemayu iki oke sik gething. Ora usah sok kemayu to. Saiki ditekoni nggih gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendangane sak arepe dhewe kok. Monggo den kowe nek ngendangi trampile ra jawab-jawab. Ngendangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung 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 bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ya. Ba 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 ba. Ba apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Kudune. Mah semapet. Bablas nang sirahe. Nek tingil-tingil. Niki Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi niku lho Gusti kae anu. Ha nggih ta. Oh, Gusti iki mesti belani sing wedok ora. Ora tau mbulani sing lanang. Lah iya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Manut aku apik wong Denko iki nek karo aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya. Delok tangane leutil-util. Catatan sasrani ngati
iki ra ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Mbah Banyuwangi. Apa? Tekok iki sekendang leru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Den kok kae. Kendangan iki. Jangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tutung tak tutung ngono-ngono. Banyuwangi apa Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi mek tekan Bali dadi Ketapang, Ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Arek entuk nesu. Salahe kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmo. Lah aku piye leng? Versu Banyuwangi. Versu. Oleh kualat ngono kuwi. Iya. Iya, ayo juga ya ngeber. Untuk itu kita untuk itu kena. Ngeber? Ini? Ngeber. Kaya bebek, kaya bener kaya bebek kayak. Itu kita juga kayak ngono. Ya aku sok diwarai sih ya. Diwarai sih. Oke. Namanya ini. Wah, guys, guys, ini aku langsung ngeke. Wah, guys, mulai ini aku langsung ngode aku. Yo, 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 yo. Loh, ya nanti. Ngeber. Terus? Gerakannya bi. Kowe iki ngewohke lho, Din. Lah, jenengan iki nek ngebaran iki. Ah, kowe ra ngene. Heeh. Kowe ndonan kowe mulai ngene. Ah, jenengan? Lah aku ya ngetok jeneng mburine. Teng ora ngono tengane. Ngene. Lah? Emoh ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono po ndu? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngopo? Emoh. Wong sengit ki ndulit. Ora, ora arep tak dulit. Ora tak dulu ya tak dulit ke. Ora langsung tak puk ngono ora usah tak dulit. Maksudnya edan ora. Ya matur nyonya ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah diloko. Nyo, sayu to. Oke, siap. Matur. Ditung ndak berani aku ngapusi. Ditung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelek-cekeleknya mikku. Amok. Lah aku ngene. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ketong dhuwit. Nek tak cekelke mikmu. Wis. Kok mik malu? Kowe ngerti ora? Pembayaran iki butuh pajak. Apa ning pajake mik 5000? Kok iki 200? Loh, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kake kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apa ne? Nomor rekening. Nomorku ki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo nggo liwat ditesinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mbok ya? Dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekeninge Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan gak mecucu-mecucu kowe ora copot. Amun cucu-cucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya. Wong kok cucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Ajen kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak? Iya. Nya. Kira kuwi mau. Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapak. Bar nopo dit kok mlaku mundur tak kira. Kul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur sembah.